warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama kula Rizka Tamharani. Kula kelas 11 MPLT 3. Absen kula 28. Tinggal iki kula ajeng maca geguritan. Kidung Jawi Dening Supriyatna. Geguritmu jan ngerejet ati tenang. Coba iki kedadian 20 tahun kepungkur. Dak uber sekecekole. Ujar kang dak krungu saka ojahe tilang nalika seminde ing sentang mburi. Sapa ngira yen Kembang Sari sasi wingi bakal tumiyup ing kelapukan pripat. Nganseng nyawiji ing ubenge bumi, kepingin ngeyop ing peturane lintang. Ujarmu pindho laras polok tetabuhan, larem ngisi werna ing beluang putih asih. Punyere padung caket mekroke kekembangan, apa banjur kineket lan kearas. Uga ambruk ing pangkon. Muntak kapang kaya ambrole samudra nalika angin balik dalan kok antur rembulan padang tengah latar. Murih tresna ora simpangan dewen. Duh bumiku, ati lara kaya kerubung suwung bumbung. Ing kene piye anggonku ngoyak ibrit konang wanci dalu. Titip impen mung sadirna nyempal lara, uga kanggo nutup catu wingi ing kadung gores, kiris lumite tresna. Wingi tintrem tanpa lintang, apa meneh rembulan. Nanging aku mung pisem sepahan tebu boga. Uga wet gapok taruhan rakyat. Kidung sepi bumi sanyari, endi papan pangumbul jati. Pucuke randu apa ing pange mauni, apa nuntut ing pucuk wiwine poda. Ah, kidung bumi jauh saya bedi.